dibandani rukun niku. Lha niki jaya kontone kaya ngene iki. Niki dibandani. Sewakno son, sewakno terop, agama rukun dibandani. Mulane sampean sak wayah-wayah nek ana wong kok ngejak gak rukun, aja direken. Carane ngejak ora rukun niku napa? Seluruh perkumpulan yang dilakukan oleh umat dilarang dengan alasan ora ana dalile, ora ana tuntunane, ora ana manfaate, muspro. Lha sak iki kan kathah ning ngoten iki. Oh,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa wala la hawla wa la quwwata illa billah. Baru ngenteni mercon. Loh kok uwes? Loh kok terakhirnya kok tek? Lendi meneh? Entek? Ah, kula lagi seneng wis entek. Para alim, para ulama, para kiai Wan Fadil yang kalau hormati Pak Lurah, Bu Lurah, Pak Camat, lengkap nih. Gus Kodri, Kiai Dawam, lengkap nih. Sepuh bini sepuh, Karang Pahing. Nggih. Hadirin wal hadirat kang minulya alhamdulillah. Kita niki muji syukur dateng Allah, termasuk menungso sing selamat. Dadi niki selamat sisa-sisa corona. Hal ini sisane corona. Karang Pahing telah kathah sing. Oh, mboten nenten. Ya alhamdulillah ben kula kathah. Niki Karang Pahing sedaya niki. Anak putune wong Karang Pahing niki. Boten. Dan ini ki kurang mau mercone mah. Paling entek 200.000 nggo mercone. Enggak, jane merconane ya entek 10 juta. Boten. Bon iki lak sing dodol ngombe teng. Lah ya padha. Lho ngeten iki lho. Acara sedekah bumi niku. Acara sing masyaallah kabeh seneng. Bakul jajan ya seneng, bakul mercon ya seneng, bakul ngombe seneng, kabeh seneng. Dan harus biasa bakul payung seneng nih dan terusnya dan para hadirin para rawuh kita niki teng Indonesia niku enggak ada corak Islam sing pancen ning nggih nyenengno ngeten iki rame rame nih Islam teng Indonesia niku nyenengno penuh keramaian
riang gembira. Nopo mawon wonten keramaian. Poso. Poso niku nggih keramaiane nyenengno. Dodol kolak rame. Cah tadarusan rame. Napa tuk-tuk-tuk niku rame. Mudik rame. Bareng niku halal bihalal rame meneh. Esok sore bengi. Sedaya niku rame. Mengke halal bihalal rampung. Keramaian di masyarakat dimulai malih napa? Walimatus safar. Pamitan haji. Rame lho pamitan haji. Esok sore bengi wong pamitan haji, gawe resepsi. Nah, niki dilek neh niki, seminggu melih niki mbon anu niki. Pun wayahe wong rabi. Rame wong nikah. Wong nikah niku rame. Bar nikah mangke niku rame malih peringatan Suro Hijriyah. Rame malih esuk sore awan bengi. Suro sapar durung entek. Mangke mun mulut keramaian malih Maulid Nabi. Esuk sore mulut sampai bakdo mulut disusul khol Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Rame meneh. Terus niku dereng bar rampung keramaiane mulai malih Recep. Peringatan Isra Mi'raj. Recep niku makin rame malih. Terus ruwah. Wayahe khol khataman pondok. Napa? Niku apa? Ruwahan. Lah sedaya niku ngrasakno berkahe. Bakul son yo ngrasakno berkahe keramaian. Niku juragan terop ngeten niki yo ngrasakno. Silian kembang ngeten niki yo rame bakul kembang. Pasar obah. Nopo ekonomi bergerak. Lah niku ciri Islame wong Indonesia. Ngoten niku sampean golek ning Mekah ya ora eneng. Mekah niku nek ora ana Ka'bah ngono ya sepi. Madinah nek ora eneng makame Kanjeng Nabi niku ya sepi. Ukene niku rame. Malaysia ini jam 10 dalu. Pengajian ini pun dilarang. Arab bangsa Suriah, bangsa Libya. Lu perang bedil-bedilan sana. Jadi wong pengajian ini rawani. Metu pengajian ini dibedil. Afghanistan lu perang perkara jenggot iki paten-patenan Afghanistan. Ribut perkara kathok niku paten-patenan. Dadi wong Islam niku ngrasakno enake agama niku teng Indonesia. Mula sampean rada hati-hati sakniki niki. Kathah wong Islam niki sing teng sing anyar-anyar sakniki niku. Sing diomongno bendino wong Islam tertindas. Wong Islam dikriminalisasi. Aja ngandel karo wong ngono lho. Ning kok awak dhewe susah. Mila Islam niki teng mriki niki riang gembira, nyenengno. Mula
Islam niku paling kathah sakniki niku teng Indonesia. Niku paling akeh. 300 juta penduduk 90% muslim. Berarti ada sekitar 280 juta niku Islam kabeh. Berarti wong Islam paling akeh niku teng Indonesia. Mulane haji niku antriane ngantos 50 tahun. Niku nggih namanya ngonten teng Indonesia. Sampai 50 tahun. Ana masjid paling akeh niku ya Indonesia. Niku sebab napa? Sebab Islam teng mriki niku nyenengno. Nyenengno. Nyenengaken. Ini contoh nih, saat ini sedekah bumi. Sedekah bumi ini asli ini kan selamatan Mbah Buyut. Nyelameti para sepuh, nyelameti Mbah Buyut sing sampun kapundhut. Lho ngoten niku mau nyeneng no. Kabeh melu seneng nih. Begitu ono sedekah bumi seneng kabeh. Bakul gelaran payu. Bakul ngombe payu. Bakul son payu. Bakul plembungan payu. Bolo. Seniman melu. Lho kabeh. Degan payu. Paruh payu, son payu. Payu kabeh. Roda ekonomi berputar. Lho kembang payu, lu payu kabeh. Lho niki contoh on sedekah bumi. Mulane sampean nek kepengin Islam niku tetep apik. Aja ngasi sampean lali koyo ngene. Ajaran-ajaran Islam me wong tuwa. Niku ngulang supaya Islam niku mboten ilang. Nggih, mila bungkusi Islam teng Indonesia niku benten. Bungkusi tadi Islam niku kancane akeh nek teng mriki niku. Kancane kathah. Nek teng Mekah ngoten nggih salat ya salat ngoten mawon. Nek mriki salat niku kancane pujian. Sing urung teko dinteni. Pujian robana ya robana. Kone rong teko-teko kiyaine terus rada nesu. Tombo ati, wong wis pegel nambani atine dhewe. Ngono wis suwe ra teko-teko baru kiyaine nesu ngamuk. Diuruki anjang-anjang. Niku nek mboten teng ngriki mboten enten. Terus sembahyang. Bar sembahyang dikir. La la illallah, la la illallah, la la illallah. Banter mboten umum. Akhirnya sing bodho-bodho sing ra iso dzikir iso krungu nirok nirokke. Lho akhirnya di negeri yang jauh sing ora iso bahasa Arab, sing ora iso dzikir cara Arab, akhirnya iso soalnya krungu terus nirok nirok lah. Ngaji di spekeri. Akhirnya sing mboten iso maca Quran iso ngrungokno Quran. Tadi sakwayahe takoni malaikat ndi Quranmu, iso jawab teng kuping ya Allah. Delok kupinge, begitu didelok kuping, oh kupinge ana Qurane. Hes kupingmu mlebu swarga, eh? Kuping tok. Ya contoh kaya pengajian ngeten iki. Ngeten iki kan macam-macam sing ngaji. Ana sing melek, berarti ono sing ngrungono berarti kupinge ngaji. Lho ono sing turu ya berarti matane ora ngaji. Sing omong dhewe berarti kupinge ya ora ngaji. Tapi selagi isih lungguh teng mriku, bokonge tese bokong ngaji. Akhire mangkene ku nek dihisap lambemu ndi ngaji mboten enten. Moto turu ya Allah, kuping mboten ngrungono. Lah ngajimu ning ndi? Kata si teng bokong enter ya. Loh. Akhirnya Islam ini nyangoni nopo mawon.
niku bakul ngombe niku. Niku nek dodol ning nggon pengajian ya krungu. Nggih ta? Ya krungu ya iso ngrungokno ngaji karo dodol es. Akhirnya kok mulai pinter. Soalnya napa? Sampean ngaji sedina ping pisan, dhek ngaji sedina mau wis ping tel. Mentu ping loro. Jadi sedina ping papat dhek ngaji. Ya luwe pinter. Mulakno sesuk nek pensiun dadi bakul ngombe, iso ganteni kiai ngaji niku. Lha niku iso. Lha ngaji apa? Jadi akhirnya Indonesia ini sing ra iso ngaji dadi ngaji sing apa? Mulane tambah akeh. Niku teng Indonesia. Mulane Islam teng Indonesia niku tambah rukun. Jadi Islam niku rukun. Rukun. Lah mila perpecahan Islam di Indonesia niki hanya terjadi nek wong wis ora rukun. Tapi ajaran kiai niku sedaya ngulang rukun tur mboten main-main. Dibandani rukun niku. Lha niki cahya contone kaya ngene iki. Niki dibandani. Sewakno son, sewakno terop. Agama rukun dibandani. Mulane sampean sak wayah-wayah nek ana wong kok ngejak gak rukun, aja direken. Carane ngejak ora rukun niku napa? Seluruh perkumpulan yang dilakukan oleh umat dilarang dengan alasan ora ana dalile, ora ana tuntunane, ora ana manfaate, muspro. Lah sak iki kan kathah ya ngoten niku. Kathah mboten? Lah ngono kok aja mbok tutno, uripmu rusak. Soalnya Libya mbiyen niku ayem tentrem Timur Tengah niku. Begitu milu model ngoten niku. Jebol bangsane. Ha niki rusak ngoten niku. Afghanistan niku maune anteng, begitu melu bahas jenggot niku perang pedil-pedilan niku. Suriah begitu melok bahas khilafah bubar bangsane. Jadi pertaruhan berikutnya adalah perpecahan. Lha nek awak dhewe santri wong mati lho dibandani sampean. Dibelehno sapi. Lho, celukno kiai pengajian. Betapa kerukunan niku mboten murah, larang. Mulane sakniki ya kathah wong niku nek ora gelem bandani kebersamaan. Soale medit. Akhirnya ono wong mati ya teko diglundungno ngoten tok mawon pun ora nganggo di slameti, ora nganggo diapakno. Akhire ono sing mati tidak menghasilkan kerukunan. Loh, mulutan yang membuat kita rukun dengan tetangga iku larang. Pitik tuku son bayar. Apa? Lho mboten enteng. Niki nek ana tamu sego kotak bayar niki. Ana regane. Mangane terus patah tiyang sakniki ku Islam nek nggae ngene iki mubadzir. Musyrik ngene. Lho asline medit. Asline ngono medit. Nek ana dalile, ngono dalile. Padahal hampir seluruh negara sing melu paham kaya ngoten niku kebersamaannya runtuh. Hancur kebersamaannya. Mangkane kiai-kiai ora. Nek sing model kaya kowe ngono wis ora, wis karepmu lah. Mbok bid'ahno ya wis. Nah, awak dhewe rukun iki bareng-bareng ndonga ngono ya. Liyane wis meneng bare umume ta. Ya ngono. Kene iki sik bareng sik. Nggih. Isik amin. Kiyaine ning ndonga. Amin. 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 Ngono wis kepekelen. Amin. Ya ini paham walhamdulillahi rabbil alamin. Rukun. Mangke nek tambah rukun kabeh pengin melu ndonga dikelompokno dadi siji. Betapa kerukunan itu terjadi ndonga nang pundi?
teng alun-alun Purwo ada tiaran gerobokan mereka budal teng mereka namine Istighosah Kubro. Lha nek wis tekan kono bakul kol sak apa kolbak payu el sapek budal bakso budal aroma manis budal kabeh budal. Lah roda ekonomi yang begitu kuat berputar itu apa membuat bangsa ini tidak terjatuh kepada diskriminasi ekonomi payu kabeh. Nah sing liyane wah bid'ah lah ya wis karepmu. Tapi mereka merasakan bahwa Islam yang mereka rasakno itu adalah hasil buah karya santri-santri Nahdlatul Ulama yang membuat agama menjadi sumber kerukunan. Tuh. Solawat. Solawatnya aslinya dewe-dewe kan yo ora apa-apa. Wong ya ayu alladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Tapi nek teng tangane para ulama. Solawat ni dadekke rame. Kebersamaan koyo ngene. Akhire begitu kabeh melu napa? Gerobokan bersolawat. Nek wis ngoten napa sing mboten payu? Payu kabeh bakul foto payu. Bakul sepanduk payu, bakul slayer payu, sampai gagang pancing niku payu. Dinggo kok gendera. Nah sing teko kok rawuh kok Habib Syekh, kain putih payu kabeh. Ya hanana. Nah sing teko mafia selawat, ireng-ireng kain payu kabeh. Segala yang ada dalam hidupmu. Rukun bareng. Nah, kerangka-kerangka kebersamaan inilah yang dicita-citakan oleh Mbah-mbah dhewe mbiyen ben anak putune bisa hidup bersama sama. Sampai sakniki akhirnya Islam berkembang dan bergerak menjadi kekuatan Islam terbesar di dunia. Ngrawate piye? Ya ngene iku ngrawate. Karena apa? Karena kita ini puluhan bangsa, puluhan suku, beberapa agama bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Lah kudu dirawat. Mulane kebersamaan itu mahal, larang. Dikira murah. Larang. Sak kegiatan ini duit 100 mlebu. Mungkin gak cukup. Duit 100. Lah mulane nek wong medit alasane ono sing bid'ah, sing musyrik, pokoke bicarane gak ngetokno modal. Tapi cerewet. Wong ora modal kok cerewet. Ngono lho. Lah niki niki mulane sampean ini kalau pengin bangsa ini tetap terjaga kebersamaannya, kaya ngene iki dilakoni. Dilakoni dan jangan sekali-sekali melupakan sejarah apapun dari masa lalu. Contohnya sedekah bumi gitu nih. Nek cara wong biyen jenengane nyadran. Ini mengingatkan pasti nek biyen wong ni karang pahing nggih. Niku mesti asale ya meng wong siji. Sing bubak alas ya meng wong siji. Dadi dasare masih wong sak kampung ngene iki biyen ya. Ya sedulur. Cuman anake bisa tambah rada-rada gara-gara royokan sawah. Ngono becere ngono. Tambah rada-rada gara-gara royokan galengan, ngono bato. Tambah ado gara-gara sak dulur rabi pegatan, ngono bato. Ning asline sak tetesan. Lho, mangkane wong Islam pun cek gak lali asal usule. Itu nek dianakno ibadah tahunan kembali napak tilas para pendahulu jenenge ibadah haji. Lha ibadah haji kan napak tilas wong biyen lho. Sing duduhno menungso niku duwe pangeran. Niku lak karena manusia pada awalnya punya tempat ibadah lan niku ditengeri karo Gusti Allah. Cek gak lali nek menungso niku kudu ibadah. Tengeri nggak gitu, tenger nopo
inna awwala baiti wudi'atin nasi lalladhi bibak katamu ba baru Ka'bah ini Nabi Ibrahim niku di anak kali Nabi Ishak kali Nabi Ismail Nabi Ishak niku ngelahirakan putra namanya pun Yakub. Yakub niku di anak rolas niku nggih jenenge Bani Israel sebab Yakub itu jeneng liyane iku Israel. Lah niku Israel niku di agama loro Yahudi Nasrani. Nabi Ismail di keturunan Rasulullah duwe agama Islam. Nah cek mboten padu. Ini orang Islam kok kon tilik dijake Nabi Ibrahim kon lunga haji nilii makom Ibrahim dolani Khidir Ismail dolani maneh panggonane Siti Hajar mados banyu dateng Sofa Marwah golei male napak tilas nopo napak tilas perjalananipun Nabi Ibrahim sampai ajeng motong putranipun naminipun Ismail balang setan ditengeri ngangge jamarot ula wuspo aka akoba. Lho perjalanane wong tuwa mbiyen sedaya niku mboten kok terus ibadah tanpa tenger napa-napa. Terus begitu rampung kabeh dikongkon marani jejak pertama menungso ning donya petuk antarane lanang karo wedok antarane Siti Hawa kalian Nabiullah Adam alaihi salam. Terus bar ngoten niku wukuf teng Arafah. Waro kabeh ternyata awak dhewe iki mbiyen sedulur. Sadurunge berbangsa-bangsa bersuku-suku niku sedulur akhire nang kene. Mula nek sampean nang ngono kok lak petuk menungso sak donya. Petuk wong Eropa sing gedhe dhuwur rambuté abang. Ayu-ayu mbangir, mbangir. Petuk wong Cina tembem-tembem sipit. Petuk wong Arab dhewe mriko ganteng-ganteng gagah. Petuk wong Afrika wireng gosong kok kopi. Petuk wong Indonesia padha-padha cilik-cilik. Mula nek teng mriko niku wong niku roh iso. Mbah buyute dhewe iki padha. Mulane ora usah padu, ora usah gegeran. Ternyata begitu tekan kono sing paling cilik wong Indo. Nek sak cilik-cilik pesek-pesek ngono. Aduh. Lan niku mulut dawuhipun Allah ya ayuhan nas, menungso ya awak dhewe niki. Inna khalaqnakum min dzakari wa untha, lanang wedok Nabi Adam Siti Hawa. Terus berbangsa-bangsa bersuku-suku, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arufu. Cek do ngerti. Wadi diunggah nono, niku kelas dunia, kelas internasional. Gua sampean laro terus mikir dalile opo ya kok wong begitu bar Nabi Adam kok siji-siji Cina kok tembem sipit, Arab kok ayu ganteng, Afrika kok ireng gosong, awak dhewe kok cilik-cilik ora sane su. Wong Arab kok digawe ayu ganteng pancene wayahe kono ayu ganteng. Wong ra eneng banyu. Nek digawe elek nek ra adus ya tambah elek. Mulane digawe ayu ganteng supaya nek ora adus tetep ayu tetep ganteng. Wong Eropa digawe tinggi besar rambutnya abang supaya ning kono nek kademen pas musim dingin ora mati katuken. Wong Cina tembem-tembem sipit ngene iki soalnya nek musim dingin salju medun serenge ngene mah metu silau matane ngene. Afrika kenapa dikei ireng gosong ya? Soalnya teng mriko ana singa. Nek dikei putih diuber singa ketok. Ana ireng mengkurep wis gak ketok. Lah awak dhewe kenapa dibikin cilik-cilik? Ya karena awak dhewe iki manggon di belahan bumi yang paling indah, paling enak jenenge Indonesia. Paling enak ning ngene. Jam semene ana udan kok senenge ngono. Wong Arab iki nek udan mlayu dan udan.
sampai dijelasno banyu teko langit niku banyu barokah sebab ning kono jarang ono banyu. Udan angel nang mriko. Tiang Eropa niku lek wis kademen min 40, 40 ademe kulkas. Walah yo sampean ra iso mbayangno. Mulane teng mriko nek musim dingin pakai pemanas, musim panas pakai pendingin, warna adem. Perang teng pundi-pundi, royokan minyak, royokan batu bara untuk menghidupkan listriknya supaya bangsane ora mati. Lah teng mriki adem ora, panas ora, ora perlu AC, teknologine sarung. Nek kademen kemulan sarung, panasen kebut-kebut sarung. Anu enak mriki. Wong Eropa nek musim dingin mangan kudu nganggo energi sing kuat. Kalori harus banyak, daging. Susu diatosno jenengane keju, susu dibosokno jenengane yo yogurt. Wong mriki sak umur-umur mangan urip, mangan kobis urip. Saking enake wong Indo. Nek sak mulo sampeane enak nek kene masih digawe cilik-cilik ora apa-apa wong pancen uripe enak. Wong Eropa niku lek pun musim dingin niku kademen pigmen atau warna kulitnya berubah putih pucet bintik-bintik kaya kulite tekek ngono. Lho niku mlayu teng Indonesia dede berjemur. Lho biayane piro? Atusan juta. Haji cara wong mriko mriki ning mriko dede. Makanya pemerintah enggak boleh terus gawe perda. Turis masuk Indonesia harus pakai jilbab. Yo co. Pemerintah arep dede itu bukan porno sampean ae sing ngeres. Lho koyo ngoten-ngoten lho. Memahami. Dadi ning niku kelas endo dunya. Lah nek kelas mriki. Ya sampean kudu ngerti. Parani asal usule wong Karang pae ngoten lho dongakno walladzina ja'u mim ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dadi sampeyan nenggo mangkano akhire wong kene iki karo bangsane seneng ngadeg Indonesia tanah airku iki seneng. Nek cara NU ya halal waton, ya halal waton, ya halal waton. Ya dadi. Soale nopo? Seneng. Begitu Karang Pahing diperingati desone, orang akan rindu Mbah Buyute. Terus bareng ngono iku ziarah nang ndi ngono. Akhire ziarah Wali Songo, ziarah nang Demak. Akhire wong Purwo dadi seneng Demak. Ziarah nang Surabaya makame Sunan Ampel. Akhirnya wong Surabaya seneng karo wong kene seneng Surabaya. Dan iku kabeh dilakukan orang punya kebanggaan terhadap kampungnya masing-masing, orang punya kebanggaan terhadap gurunya di mana bersemayam, akan lahir cinta tanah air. Dan nek cinta tanah air, bangsanya terjaga, anak cucu terjamin. Loh. Mulane penting acara kaya ngeten iki. Wong mati dirawat 3 dino. Sampai 7 dino. Sampai akhir 40 dino. 100 dino. 1000 dino. Taunan. Wong mati ramene kaya ngeten iki. Akhire wong ziarah makam. Nek wis budal ziarah bis pariwisata apa? Payu, neng makam ni nyambut tamu ni wali pak. Payu dodol sego payu, dodol katok payu, tesbeh payu, souvenir payu, sampai copet ni surup neng makam ni porowa. Wali luwe ni kebersamaan sing koyok ni, niki larange orang umum. Tempat lain enggak punya. Piye carane membersatukan manusia di dalam agama liyane ra duwe apa-apa bid'ah ngobid'ah wis arek mulane teng mriki alhamdulillah semua berjalan kehidupan berjalan
akhirnya roh, iki tahun iki sing yatim iki sopo tahun ngarep, entek sing yatim mau wesan wis gedhe kabeh pinter udah cek ono maneh wani akan ketahuan terus hubungan kemasyarakatan jalan roda kehidupan berputar kemaslahatan umat terjaga dulu gue mboten islami wong Indonesia ora iso akhirnya kabeh seneng wis yo bakul ngombe niku nek mulih ya seneng wong kombene Pak payu mulane sampean tukoni ngono dereng lu tukoni lah tapi adem-adem ngene sampean dodol es eh ya anget adem iku lho adem untune lara kudune nek sampean adem dodol panas nek panas dodol lah adem nah napa jene lah krungu lho oh lah itu kan itu kan di sana itu kan itu kan enggak nyedekahi Mbah Buyut enggak diniati sedekah karena Mbah Buyut sing wis ora ana enggak lho ya jenenge ini bersih desa ini lak nyedekahi wong sing bubak alas karang Pak paing lho ini aku mengini ngodok mulanya jenengane sedekah bu bumi soalnya sing sampean sedekahi wis ning jero bu bumi lah caranya nyedekahi wong sing ning jero bumi ya kabeh kudu seneng bakul es iku ya kudu seneng sampean duwe bakul duwe duwe isih pira karek pira wis gak ana meneh ning nguri urung payu nah kira-kira pira kabeh iku pira heh iku 100 guys aku sing tuku men iya wis ngono ngono tetep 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 ditom men jalu siji-siji kena oh ya ya wis nanti kena ditem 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 ngono ditem ya aku tak nyeneng nombah karang paing ditem-ditem lalu kain jaluk ya kan itu beneran lah bakulin yang gini weh sekarang nanti kayak ini ngebes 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 Masya Allah sampai kakak beratus bakulin ini ini ngeten niki ngramut negara ya kaya ngeten niki. Aja dikira kegiatan kaya ngeten niki tidak menjadi bagian dari merawat bangsa dan negara. Ayam ge pontek. Wis ngene-ngene entek pira sampean? Pira? 30 bungkus. Sak bungkuse pira? Pinten? 5000 ping 30 piro iku 150 mrene-mrene nanti Fathur mau nanti heeh wis ngono goleki jenenge Fathur wis ning mbuh ning mburi ngono mung ngarep mau mbuh ning ndi wis ya pokoknya ini gue ngerti ini aja ngasih mandek terus no lah iku Fathur iku sing iki kiri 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 nah iku nanti mau Fathur mau agak zaman metuki Fathur iku sing wis payu mau banser tetep no oke satu jam guys kan gak lah, aku ikut jadi Fathur, aku singi, aku sampai singi, mesti cukup mau. Kena, aku rada dua aku. Dua aku juga wadai.
ya. Ayo, syukur-syukur sing sugih gelem bayari. Nek gak tak bayari kabeh. Wes, ngono. Ada zakat, tolong atuh ngombe ae. Nggih. Niku wis muga-muga sedaya barokah. Sedaya manfaat. Binaringan anak putu soleh solehah. Desa Karangpaing dados desa ingkang saged panjenengan ngeni kanthi aman, kanthi tentrem, binaringan pemimpin ingkang amanah, binaringan kesehatan sedaya, rezekine melimpah, utange nyaur. Oh, sing prawan nang payu. Nggih, sing rondo ya payu meneh. Sing utange akeh nyaur. Apa meneh sing dijaluk? Hah? Dodolane lah laris. Yes, muga-muga sedaya barokah. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa kafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kami yang bagi li jalan wajikal karibi wa adhan sultani. Allahumma akhtim lana bil iman, Allahumma akhtim lana bil khair, Allahumma akhtim lana bil qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allahumma akhtim lana busnil khatimah, Allahumma nawir qulubana bin nuri dayatika kawratan Allah bin nuri syamsika abadin ibada, Allahumma ja'alna awladana durriyatina dalam idana ahli malil khair, alibadana uqam sumun qiyamatan wa hasilimah maqasidana maqasidana wa akhirah, liabayna ummahatina masyaykh masyikhin wa jadir jil masyaykh karangpahin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fuhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftirna ba'dahum wa firna lahum. Allahumma ij'al qabrahum ratan miradil jinan. Allahumma ij'al matan furjan min al-qubur. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Muhammadur Rasulullah bi akal masma'ina irji ila rabbika radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wa adkhil jannati rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wa'alimaladzallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Moga kota satu titik. Amin.